Dumateng para kanca-kanca kula hormati lan kula tresnani. Sumangga kita tansah ngajowaken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ngarsanipun Gusti awit saking rahmatipun kita saged makmur kanthi sehat walafiat. Tetepangaken nami kula awit sadaya laksana ing kalungan menika kula badhe ngaturaken babagan budaya positif. Ingkang wigati saged kangge pisan kita sedaya. Budaya positif menika tegesipun pakulinan ingkang sae lan tidak umur ingkang kita tindakaken saben dinten. Wonten 3 yaitu jujur lan disiplin. Sing kalih yaitu tepa seliran lan gotong royong. Sing nomor 3 yaitu semangat sinau. Menawi budaya positif menika sampun lampah ing lampah kita mesti dados papan ingkang ayem lan dadosake rasan utawi nyaman kangge sinten mawon utawi kangge sinau. Kanca-kanca sedaya, mugi-mugi budaya positif niki saged kita tindakaken saran-saran boten namung dina iki. Nanging selawase budaya positif menika wiji kangge gayuh masyarakat